Terima kasih kami sampaikan. Acara selanjutnya yaitu sambutan penerimaan dari mempelai putri serta mauidhah hasanah dan doa penutup yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Dani Abror. Waktu dan tempat kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La haula wala quwwata illa billah, amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para sesepuh, sedaya mawon segenap kasepuhan ingkang hadir, sedaya mawon ingkang kula hormati, khususipun keluarga besar Bapak Warjo almarhum, Ibu Rutini beserta pengiring saking Medayu, Kecamatan Watu Kumpul, Kabupaten Pemalang. Ingkang kula hormati keluarga besar Bapak Surip almarhum, Ibu Nadhirah serta para penerima tamu undangan sedaya ingkang kula hormati. Mempelai berdua Mas Kamiri kalian Mbak Inayatul Ulia ingkang mugi-mugi mawon senantiasa angsal sakinah mawaddah warahmah saking Allah Subhanahu wa taala ingkang berbahagia. Kawula minangka penyambung lidah talang atur saking keluarga besar Bapak Surip almarhum mengucapkan ahlan wa sahlan bihudurikum, khususipun rombongan saking Medayu Watu Kumpul Pemalang. Mudah-mudahan hadir panjenengan sedaya ten mriki tamu undangan beto manfaat barokah, khususipun kagem mempelai berdua. Bapak keluarga besar Bapak Surip almarhum mengucapkan ribuan terima kasih datang sedaya tamu undangan, khususipun datang keluarga besar Bapak Warjo almarhum, Ibu Rutini. Keluarga besar Bapak Surip almarhum boten saged mbales punapa-punapa, namung saged mengucapkan doa jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairon katsira. Mudah-mudahan langkah panjenengan hadir panjenengan ten mriki dipun bales dening Allah kanthi balasan ingkang langkung sae dan berlipat ganda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng kita doakan mempelai berdua, mudah-mudahan saged membina rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal-enggal angsal keturunan ingkang soleh-solehah. Dados Mbak Inayah kalian Mas Kamiri
iki wis didongakake sampeyan nggih berdua. Mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Wis didongakake tinggal sampeyan berdua ikhtiar. Nah, didongakake tapi ora ikhtiar ya ora bisa. Nah, jarene wong Pemalang ya ora bisa. Beli bisa. Ya kudune ikhtiar. Lah ikhtiar itu nek kira-kira kaya badhe sebel satu sama lain. Suami istri niku cok tukaran napa mboten? Cok apa terus? Hah? Sebetulnya itu kabeh iki masalah ora ana sing serius. Asline iki sederhana. Tinggal menungsone bae karang digawe serius, digawe gedhi ya dadi gedhi. Kula niku mboten membenarkan wong suami istri tukaran, saya tidak membenarkan. Tapi anggaplah itu sebagai bunga-bunga keluargaan. Sing arane Mas Kamiri karo Mbak Inayah ki dudu apa-apane. Sak desa ya udu, sak kecamatan udu, sak kabupaten udu wong adoh bareng. Kok kon kumpul sak omah, bahkan sak kamar. Wong kakang adipe dikumpulke kadang tukaran, sehingga biasa saja suami istri ono beda pendapat, gesekan niku biasa. Justru isone cepet duwe anak niku suami istri asale ono gesekan. Nek ora gesekan ora mana. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati, khususipun mempelai berdua. Jadi nek ono salah paham seberangan tidak usah dianggap itu masalah yang serius. Wong aku kakang adi sing tunggal darah mawon kok kadang beda pendapat. Itu biasa, ora usah dibesar-besarkan. Sampeyan eling-eling Mas Kamiri. Sampeyan nek kira-kira koyok duwe rasa jengkel karo Mbak Inayah, koyok sebel. Lah yo aku mbiyek Dek Sedayu watu kumpul ki kula dereng dangu ngisi nang Cikadu wae. Misi pengajian nang Cikadu ki gel dalane kaya Mbak Benyu. Lah iki Mas Kamiri kudu eling. Aku ki sing ngeter sedulur kanca tangga adohepor. Mosok aku kok iso ora sabar. Tak sabarane eling perjuangane sedulur kanca tangga ngiring adoh-adoh. Mbak Inayah nggih ngaten, Mas Kamiri wis pilihanku tawani nang kene wegah kabeh. Jebule njaluke kudune iring-iringe sing rada tur nek tak delok ki Mbak Inayah ki berarti selerane sing simpel-simpel. Kamiri kok ki toto. Njaluke sing simpel-simpel berarti mulane ditawani ki wegah kabeh. Sing crita ki Pak Beki, waduh aku ngantek mumet ditawani. Lah tau jah ngaji nggonku ki ana pedhepe. Nggih, kula ngomong karo Simak jejel maneh. Biasanya Mbak Inayah ki cok lewat numpak pit kah jejel takoki. Wegah. Jebul njaluke sing simpel, Kamiri kok tok. Ya muga-muga keluargane simpel sederhana ora angel-angel. Allahumma kok kuwi ora angel-angel. Jadi nek ono rintangan, ono masalah kuwi biasa. Aja dianggep waduh aku ora kuat nggawa apa, ora nggo kae ora kuat.
eling karo sing ngiring-ngiring, sing ndongake, sing dukung sampean material, pikiran dan lain-lain nggih. Melas nggih. Monggo kita dongaaken bareng-bareng wis insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Lah mulai saiki Mas Kamiri keluargane Mbak Inayah ya dadi keluargane sampean. Mbak Inayah nggih ngaten, keluarga kono ya keluargane sampean. Aja yan ngomong keluargamu aja. Nah, nggih keluarga kono, aja ngomong keluargamu. Nek ngomong keluargamu kaya-kaya dudu keluargaku, ngoten. Aja yan ngomong makamu. Ngomong simak kulon, simak wetan, bapak kulon, bapak wetan. Oh kuwi lho, aja ngomong bapakmu, makamu kaya-kaya dudu bapakku. Nek jarene fikih niku mara tuwa niku walaupun mara-mara wis walaupun kenal wis tuwa bareng, tapi nek cara fikih niku istilahé musyabbah bil qarabah. Dudu wong tuane tapi hukume dipadake karo keluarga dekat. Mulane Mbak Inayah niki nek duwe wudu bersentuhan dengan mertua laki-laki niku tidak batal dan sebaliknya. Mas Kamiri iki duwe wudu bersentuhan karo bundira ora batal wudune. Sebab dipadake karo wong tuane dewe. Mulane wis ora usah dibedak-bedake. Nggih mara sepah nggih ngaten. Apan karo mantu ya anakku. Aja ngomong mantu. Yes ngomong apa? Mbak Inayah teko, teko kapan weh? Oke. Nggih, pan Mas Kamiri teko mrene. Ndung. Ja bagus. Jadi niku wis tiang sepah nggih pun dados tiang sepahe piyambak. Anak ya wis dadi anake dhewe. Ya aja ana istilah mantu, aja ana istilah bapakmu, aja lah wis. Nggih orang tua kita bersama, anak kita bersama. Insyaallah ngaten kabeh dawuh Kanjeng Nabi, ala innalakum malanisaikum haqqon walinisaikum alaikum haqqon. Mbak Inayah kudu ngerti kewajibanku apa? Mas Kamiri kudu ngerti aku sebagai kepala keluarga kewajibannya apa. Nek masing-masing ngerti ngerti kewajibannya aman wis. Lah sing isone ndadekake ribut niku kan kewajibane wegah tapi tuntutannya gede. Angel lah nek kok kuwi. Bahasane mono kerjane wegah pocokane ngoyok. Lah sapa sing pak gelem mocoki ora gelem. Kerjane sregep kemis sore njaluk member. Lah wong kerjane wegah pocokane ya ora ono sing betah tenan. Dadi ya kudu ngerti kewajibanku ya tak lakonane baru saya mau menuntut hak saya. Lah kayak saiki iki sone manglih ribut itu karan hak iki dituntut kudu kok piye sing lanang yo nuntut kowe kudu kok piye, sing waduk ya nuntut kowe kudu oke, tapi kewajibane niku lho ora gelem do lakon. Mulane mangklih ribut. Wis monggo nggih kudu ngertos kewajiban masing-masing nggih, baru nanti menuntut insyaallah mekaten ingkang saged kula aturaken, mudah-mudahan bermanfaat bagi mempelai berdua sebagai manten anyar dan bermanfaat bagi kita semua sebagai manten lawas. Nggih, asale sebetulnya ya sing butuh siraman ini malah manten lawas. Asale wis rada mlempem. Nek iki lah iki ra disirami iki seger niki. Nggih, nek iki manten lawasan ngaten iki mau iya mangke kilingan maneh. Akhire sampean iki engko tekan ngomah iki mangke masuk langsung luru lanang. Mas. Nggih, mangke langsung sungkem karo mara sepah. Wis insyaallah ngaten kemawon kirang langkungipun kula pribadi nyuwun agungipun pangapunten sepindah malih kawula sebagai talang atur ngaturaken ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Niki kon ndonga bareng-bareng. Monggo kita ndonga kagem pribadi masing-masing lan ngususake datang mempelai berdua. Mudah-mudahan dados keluargane ingkang sae mungguhe Allah, sae mungguhe kita sedaya. Sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Al-Fatih lima ughliqa minal imani wal islam. Al-Fatih lima ughliqa minal ulum al manafi' wal hikam wal akhlaq al mahmudah. Al-Fatih lima ughliqa minal arzaq at tayyibat wal mubarakat wa min sahihin nufus wa min sahihil qulub wassalimil uqul wasihhatil abdan wal khatimi lima sabaq wal khatimi lima sabaq wal khatimi lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ya Allah barik lahuma wa jama'a bainahuma fil khair wa hab lahuma dzurriyyatan thayyibah dzurriyyatan thayyibah dzurriyyatan thayyibah bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. Terima kasih kami sampaikan. Berakhirnya doa maka berakhir pula acara pada siang hari ini. Saya selaku pembawa acara mohon maaf apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati hadirin sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.